Dinteni bulu si Brahman. Sabar-sabarno cah. Iki sing ning YouTube mirsani. Hati-hati penabuh kok kuyuan. Mbah, kok nek kademen lho Mbah asrep hawane asrep. Ya wis ngene iki kudu matur nuwun ditenggani pini sepuh le ngene iki jenenge pangestu. Kewahyon nggih. Kewahyon ora kabeh dalang iso ditunggoni piyai sepuh ngene iki. Betul. Ngene iki nang Tulungagung, nang Ponorogo, nang Malang akeh. Pokoke jangger bintang tamune Lucy Brahman, Mbah Di, Mbah No, Mbah Rep, Mbah Sun kabeh kuwi padha munggang karo ya wis kudu ditampa. Wis ngono kuwi trapek-pek aku kira-kira ki wis ora ngerti. Kula iki ngrekene sik termen nggih Mbak Kakang sekedap. Kula tak menyapa Bapak Lurah dulu, Pak. Pak Jarwo. Pak Jarwo, piyayine diem. Nggih, diem pendiam. Pendiam. Duka tasih lenggah napa mboten nggih Mbak Lucy nggih? Nggih, kula sapa pokoke matur sembah nuwun nggih Pak Jarwo, mugi-mugi tansah sehat bagas waras, sukses dalam menjalankan tugas desane tambah maju ayem tentrem. Dipun tebehaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi nggih. Pada saat tahun sekarang ini bahwasanya kelurahan ataupun desa yang bisa melaksanakan Ringgit Purwo wis luar biasa. Nggih, leres. Karena mengingat anggaran dana daerah ku ya wis ngerti dhewe lek ada pemangkasan segitu. Lah sakniki niku masyarakat mriki tak ancungi biji 100 mergo kompak saged nguri-nguri kabudayan. Nanggap wayang. Rutin setiap tahun. Rutin setiap tahun terus dalange gak elek kabeh. Nggih, dalang Mas Cahyo Kuntadi, Mas Dwijo Kangko, Mas Denakbar iki dalang lagi viral sak ngalam donya. Spiral. Spiral barang enek. Saiki krana gendak aku ki ya wis teko. Ya wis ndang digarap bendang seneng atine. Niki wonten pamundutan dari nggih niki wau nggih bae nggih cocok. Dari seluruh WhatsApp yang saya terima terbanyak nyuwun gubuk asmara Bu Lucy. Ya ta. Udan-udan ngene iki mbae iki arep-arep ngrungokne ning gubuk asmara. Aku ki mbok latihan lagu ping 10 metune ya gubuk asmara. Mergo ya iya senenge iki Bapak Heru. Nggih. So aku yo gawe lagu jenenge Gubuk Pagoplen. Apa Pagoplen. Lagune wong ngirit padha seneng tapi yo luar biasa matur sembah nuwun iki Mas Didol aku dek ben nyon pangapura Mas Didol. Lagumu tak gair gedabian ra karo-karuan. Alah jarane gak apa-apa Mbak Yu aku seneng. Dos pundi. Badhe napa? Lah, fotone Cili saiki kok melentus. Kok ya ketok lho ya, padahal tulisane gak ketok lho. Ya. Lah nggih fotone niku kan namung sirahipun lho, Kong. Lah sakniki mentung-tung sak sembarange. Nah, wis ora apa-apa. Lep kok ya roh lho ya. Anu, Bu Lucy, jenengan bawane pocong to nggih, Gubuk Asmara nggih. Iya. Dibawani? Nggih, bawani kalih niki lho. Kalih Mbah Kung niki. Mbah Kung. Dihidupkan suasanane. Heeh, wis nyawer kok mesake. Nah, niku. Aku ndur medhek lho ngene iki Mas Makuyukan. Roy bareng ngene iki dek ben iki kene aku ning Tulungagung berno asam urate kumat medun iki. Ayo wedi, sehat ya Kung ya. Pokoke semangat. Ya wong gawene. Kowe nek foto gak cuwili, lah nek foto sirahe tok. Sesukne gaya fotoku gen gawedhi bar. Heeh. Oh ya. Ya sik tak bawa ren Kung. Bawa riyen Kung. Lenggah riyen Kung. Ya, urung kok ditarik apa. Sik bawa sik Kung. Heeh. Wis lenggah sik. Duwe bojo ngene iki malah penak lho, tepasi tok turu. Iya, terpama dimasakne ya jangan bening. Dinikmati Kung. Heeh. Nggih, dimireng riyen nggih. Nggih. Urung kok ame dikeploki kaya darae. Tak kentone dumateng Mbak Giyanti, matur sembah nuwun. Isik tambah suara kaya Indonesia Raya. Nggih, tak kentone dumateng Bu Giyanti wau sing sak numpangi kula teng mriku wah Giyantine gruap ya diparingi renono. Heeh. Mangga. Wis tepoki sik ne, Kong.
ben aja diseneni bene to, ben dawa umure kok gak apa-apa. Nyingkar nyingkur. Wiwi. Walah barang. Gamelane rong muni wis ngene lho. Besok tuwek akbar kiraku yo ngene iki. Ah pun cucu. Oh nggih, tuju. Pun lajengaken, Mbah. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mok anu kembali ke masa muda kayak modele. Nduk, kaya tersipu malu lo yo. Iso salting lho. Lingsem yen ke Eru iso kalah lanang karo Ya, nggih. Sik minum sik. Oh, kalem-kalem ya. Lingsem. Niki mboten apa-apa ta, ambekane kan penuh ngoten. Oh, mboten. Tak kira ndredeg nggih. Biasa mengke lek joget sing biasa pun sak mumbul-mumbul, pokoke gamblong beksan nggih, beksan nggih. Baik. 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 Thank you. Lingsem yen ke Aku ora arep komentar Norno kanggo Mbah iki. Ya napa? Kula wedi nek tuwek-tuwekan kula nggih kados ngaten iki. Lek mbae kan sik lho mbae niku kedah dicontoh. Sampun ya so tasik trengginas ngeten iki langka lho Lek. Nah, rata-rata ki dalang lek wis 70 ki ngene lho Lek lakune. Kok kian ngeprak ngene iki lho. Lho wonten dalang tangga kula. Piye? Umur 70 tahun niku metu kok jeding niku ora iso mlaku. Aku stroke. Rada pikun. Ngono ya? Nggih, tibake niku anu cawete dereng dunggahne ngoten. Terus nyantol teng sikil ya ora iso mlaku lho. Besok malah lek tuwek ya ora gawe cawet kowe. Apa neh tukang syuting marah nemen lek tuwek ke? Oh, nemen nih kok. Kira-kira mripate. Setem sitok mergo gane nginceng. Yuk ditelas deh, Mbak. Lalampar kangka wori. Niki pun meh jumeneng. Jadi gini, suatu senam atau gerakan tari ini memang kedah ada pemanasan. Contohnya nggih, dari saya duduk seperti ini, kedah sikile dingerekne sik. Iki rileks ben ora asam urat kecetit. Iki bener Mbak iki rung apa-apa wis ndaplang ngene iki bener pelemasan dulu. Olahraga apapun iku pelemasan dulu. Nggih ta, Kong? Nggih. Tosno. Mbak Lucy modelnya kayak ditanggapke gitu. Ngene majane rasa ngundang pelawak lho Pak Lurah. Darah sepira terus no, sepira Mas? Ilangen aku sampean. Tarasna tulus nadyanengku bok
Wimbiyen nek karo bojone nggih kira-kira ngaten Mbak Lucy. Tenan iki. Nek wis barne ya ngono. Le, delok piyayine iki nom-nomane ganteng ra ilok-ilok lho. Irunge mbuwak iki sampene kalah mancung mesti ya pacare akeh. Iya, nggih to. Pacare akeh mbiyen nom-nomane nggih to. Iya, gede nggih. Tanjake tayub nggih. Nggih, joget alon-alon mawon. Nggih, alon-alon mawon, tayubke. Mengko ramban kedua dijaranke ya ora apa-apa jaranan. Iya. Senterewe jaranan bareng ya oke. Oke tek pokoke wis. Pak tindak mriki pun ngunjuk jamu to. Lek ku takon kita hati-hati banget. Pasti bel 0% nang Indomaret niku lho. Nggih. Nggih. Terus mangga yuk tibane yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae lemas biyen tak leret ing cagak gabak tulisan warna abang tanda
Pun, Mbah. Pun, matur nuwun nggih. Pun, nggih. Mandhap. Oh iya. Pangestune nggih. Nggih. Dinterne napa mboten? Alah. Dinterne apa ora? Pun, mboten sah. Alon-alon Mas jenengan tulungi lek mandhap Mas, dhuwur niku. Masalah. Alah jan niku lek sakek semangate awas-awas. Awas nyulu. Bocah ana ketok lho Mas. Pokok lek jiwa seni. Sampai usia pun menua wis panggah semangatnya luar biasa. Nggih, saestu. Karena jiwa seni ku pun mendarah daging lho. Anjlok teko kalenan barang. Arep atraksi. Jenengan istirahat riyen Mbak Lucy. Nggih, istirahat riyen. Heeh. Mungkin malih, heeh. Iya. Iki ana pamundutan meneh, heeh. Saka penggemar setia, Sanggar Seni Astabrata kang lumantar ana ing TikTok nyuwun Lintang Asmara. Oh iya, sapa ya? Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh iya, Ayo Sri. Jemeneng sepatana ta ben gumyak menghormati Mbak Sri Wahyuni. Yo. Oke, terima kasih. Selamat malam Mbak Sri. Selamat malam. Sehat dan bahagia selalu? Alhamdulillah. Iya. Sehat selalu. Ada permintaan supaya yang menembangkan kamu Mbak Sri Wahyuni. SSN dan calon MSN. Amin. Saya kali sinten menika? Mas Heru boleh? Oh, boleh. Seperti Mas Heru no biasane. Yo, coba kayak ngomong. Yuk. Lagi lah. Ayo Mas Heru yuk. Mas Heru iki lho kaya terong iki lho Mas Heru. Terong kare godhog. Mas Heru. Wah, aku jari Anu, kayak dalang mungkong ya lah. Kalah-kalai. Jirin man ya dalang mungkong Mas Jirin. Bangetan Sugeng Dalu Mas Heru. Mbak Limbo. Menyapa warga masyarakat Mojoseto niki malam ini Mas Heru. Rasa meri sampe nak tukokno kabeh. Ya. Itu kok warna pokoknya bis kape ijo. Jari ijo. Diseragami Mas ya. Nek seblakone kei warna ijo terus dikei bros ini. Request Mas Heru. Yoga ngono Mas Hirman. Oke niki diparingi Lintang Asmara. Lintang Asmara. Ya. Bupar guyu to. Iki meri to. Nek wong gawe apik kok pingin padha. Monggo. Yo, Lintang Asmara, gamelan plus musik. Jadi yuk Mas Heru bersama Mbak Sri Wahyuni. Coba kayak ngapa? Astabrata. Hey! Selamat malam Mojoseto bergoyang. Spesial warga Mojoseto. Sesarengan Astabrata. Guyub rukun seduluran selamase. Astabrata menyediakan campur sari, cokean dan wayang kulit. Bareng Mbak Sri Wahyuni. Siang pantoro ratri mongeling manis sing ati setiaku pisohan duweni marang sang tiasulan.
Tresnaku kinarya tamba susatro ning batinku wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna Sarasian Jawa Oncat sakarokna Yen tresna ora bisa Juga Ayo Mas Heru iya iya siang pantoro ratri mongeling manis ngati setiaku iso henjuweni marang sang Yasulasmi Hey. Asik iya. Maju mundur ngono lho gerakane iki ah. Piapa Ayo Mas Heru. wong ayu tresnaku kinarya tangga susah jroning batinku senadyan ngarung-ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna yen wis tresna ora bisa dipisahno. Terima kasih Mas Heru Linanta dan Mbak Sri Wahyuni ingkang sampun ngaturaken lintang asmara ugi tembang ing ajeng wau gubuk asmara kula kintunaken dhateng nuwun inggih punika kanca-kanca WMC. Iya, ya. Diumbulne Mas Dalang gubuk asmara kagem WMC Bojonegoro ingkang wonten lokasi menika Bapak Maris Sugiono. Iya. Iya niki sami nusul mriki ta wau. Lho nggih, WMC. Masyaallah. Oh alah langgeng nggih Lah, sedaya. niku. Masyaallah tepih saking riko. Terus niki enten kanca-kanca ten YouTube ningali. Nggih. Nunggu panjenengan ken duet kalih para sinden-sinden. Lho aku nek duet gur sinden siji mono kabeh no. Iki aku tak atur nih. Ayo wani yo. Lah terus lagune apa lek bareng-bareng jenengan Aku siji boyok kuwi sanu. siji hujat terus. Wah, nggih. Niki ya mau sing kanca-kanca WMC, Pak Lasiman juga hadir di lokasi. Ya, iki go mau gubuk asmara pamundhutane
Sutresno Budaya kang mijil saka Macanan. Sok awake dhewe 2 hari di Macanan, tanggal 13 dan 14 di Macanan terus. Ya, 13 ning Sumber Kelampok. 14 uga ning Macanan karo Mbak Nandasari nek ora kleru. Ya, Ya, saiki mengko permintaan sing gerajakan Banyuwangi dienggo bom Mbak Lucy karo Mbak Denko. Wah, sing karaktere padha. Lho padha gedine jari Mas Nanang. Ya, saiki aku nyuwun. Sinden semua jumeneng Mbak Sinta, Mbak Lucy, Dwi dan Bat. Ya. Patricia. Bati Patricia lho, dudu Badar ngono. Ya, sepati Ca. Heeh. Selamat malam, Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu. Lah, ini juga namanya Mbak Lucy. Niki namanya nggih Mbak Lucy lho, Mbak niki. Nggih, kula nggih Lucy. Lucy cilik. Nggih. Lucy sinten namine Cah? Lucy cempe nek niku. Aja tau romo. Ya Brahman iki cempe. Lucy Sari. Lagi Lucy Sari sapa sing muni Lucy alan nang sapa? Ayo Kacang. Aku mbiyen nom-nom aku ya cilik mentik ngono kuwi. Ya ta. Pas nyanyi dangdut tuh sakit cuwile kesentor angin ngleangan. Sakit cuwile. Tapi zaman perawane Mbak Lucy napa nggih kados ngaten Oh iki? iya. Oh, lenjer kuning ngaten nggih. Lencer kuning tinggi modot ngoten. Saiki mbok tua mengkeret. Selamat malam Mbak. Siapa iki? Mbak Dwi iki, Mbak Dwi. Selamat malam. Nggih, malam Mas. Oh ya. Ya alus karakternya. Selamat malam Mbak Bat. Nggih, selamat malam. Ya, yuk pertanyaan menyapa sih yuk. Yang pojok namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Adik Sinta, hobinya apa? Hobi saya menari. Oke, sebelahnya nama lengkapnya siapa? Nama saya Lucy Sari Ningsih. Lucy Sariningsih. Hobinya apa? Hobinya berenang. Mak belenduk. Sebelah Mbak Lucy, namanya siapa? Nama saya Dewi Kumala. Tuwi Kumala. Hobinya apa Mbak Dewi Kumala? Hobi saya apa gitu? Momong. Momong Mas. Oh momong. Yang sebelahnya yang terakhir Mbak Betri. Mbak Betrisya, nama lengkapnya siapa? Nama lengkap kula Puanjang. Loh, ngaku nada. Mbak Betrisya nama lengkapnya siapa? Nama lengkap saya Dwi Patricia Cahaya Ningrum. Wis cerita kok. Mbak Betrisya, hobinya apa? Hobi saya nyerah wayang. Tak sawer kowe. Wes ngawur. Aku meneng loh. Ya sing kompak, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Nah, Taman Juruk. Ambak saiki dadi Solo Safari. Ya, aku suwi ndak krungu Taman Juruk. Yo, coba. Taman Juruk bersama Dek Sinta, Dek Lucy, Dek Patricia bersama Dek Dwi.
Ya, coba kayak apa? Hey! Sepisan meneh iki pamundhut saka Buwarsini saka Majaseta Etan dienggo penutup bom ana ing season limbukan. Mengko permintaan selanjutnya mengko dipinangkani ning part 2 season Goro-goro Patete Songo. Oh ngono. Gerajakan Banyuwangi ya. Mbak Lucy Brahman kali Mbak Denko. Ya. Ya. Slindru. Ya. Iki ana penyuwun ibu-ibu nyuwun eling-eling nih eling-eling sing piye ya. Oh nyuram, nggih mengki gara-gara. Mergo nek dipinangkani saiki jeglek suasanane. Ya.
Selamat malam Mbak Denko. Ye, selamat malam. Wah, lah iki wis iki 11-12 iki karo Mbak Lucy. Tapi sakniki langsing kok. Nggih, diet kok. Langsung. Diet. Warga masyarakat Nganjuk itu harus bangga sekali punya Mbak Deni Betul. Denko kalih panjenengan. Hmm. Mbak Deni Denko niku sinden pun go internasional. Betul. Tahun inden toko luar negeri. Nggih. Koncone bule-bule. Nggo Luar bal- biasa loh Oke. nggih. Niku tidak semua orang bisa berkesempatan ke sana ya Kak? Terus Nggih, mboten nyinden kok, Mbak niku. Lah nyapa? Nyolong pitik. mosok ning luar negeri pitik. Iku lagi dihujat wong miso. Iki ora tak ben perso kabeh piyai Nganjuk bahwasanya Nganjuk itu luar biasa, punya Iya. generasi penerus seniman yang saya acungi jempol sekali. Sakniki pun langsing. Hobine nge-gym kok, Mbak. Oh, ngejim ta? Karo numpak kereta. Matur nuwun. Kaya sempet-sempete lho ya. Ya, coba kayak ngapa. Gerajakan Banyuwangi bersama Mbak Lucy Brahman dan Mbak Denko. Wah, iki Incipi suarane Mbak Denko sih. duet jos iki. Bawa nama langsung Mas. Langsung mawon. Ya. Bawa suarane Deni penake kon. Oh, langsung nggih. Langsung mawon. Matur nuwun, Nggih. matur nuwun. Yuk coba kayak ngapa? Yuk, datek keco. Hey! Ayo Den. Gerajakan Banyuwangi rahina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ngilyangake susah ngati Longgoring pasir-pasiran samyur-samyuran raredawan api mangan salonjoran alana wadian obyar-obyaran Ekor ke boyoke Mbak Dewi. Yandeng tangan ring pinggir yan pinggir pesisir gerajakan pisi-pisi semayanan negeri janji urip biarang Sir-siran api kandangan gandeng asli Banyuwangian. Hey! Gerajakan Banyuwangi rahina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ngilyangake susah ngati Longgoring pasir-pasiran samyur-samyuran
nembi mangan salonjoran lalanang wadya sirsiran ambi gandaran gedeng asri biar wangian atur suwun Wadah. Dan ibu ya. Duk, piye ya? Mengko permintaan yang lainnya dipinangkani ana ing nggon Parsanga gara-gara. Iya, Mak, iya. Nutukne lakon Banjaran Rama Bargawa ngono ya, Mak. Cawis saji ingkang sinuwun nutukne lakon. Ayo Mak tak derekke Surak Semprang bareng tumandang. Rodha muntap lirke netap Duka yayah sini pijojo bang mawinga winga wengis Kumejot padoning hati Durung percaya rasaning atiku yen aku durung nyumurupi pakartine Renuka ibuku yen mung jare Rama Begawan Risanggeni durung bisa mantepke rasane Jamodagni jajal Jamodagni tak pengin weruh secara pribadi
ati tatulunga raga wong ayu renuka kaya-kaya jagat iki tanpa timbang katresnanipun Kakang marang Yayi Renuka mula rasaku kumrangsang kepengin lan kumacelu daya-daya saben dina mung tansah ketemu adu memane sing ulat kang katamanas mara samira nirnake lukrah lan lesu yuk tutupna wong ayu ngilang kera sokang samar tresnaku sundul wiyati Yayi Renuka wektu kang wis suwe wis ora kena denetung cacahe nggonku sapatemon kelawan sira wong ayu Renuka mula Kang saka iku ayo lelumban warih madu kekosok kang sari-sari sirnakna rasa pangrasa kang ora kepenak awit ning kene sing ana mung aku kelawan si Adi layak bapa risanggeni wis ora duwe rasa pangapura maneh marang Renuka ibuku jebulane kaya ngono pakartine Sentana Maespati lakon tak jangkah ilang nyawamu ayo ndak pondong nyemot Yayi Tomo Takmi prajurit jumangkal dah oh
mangawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula para panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kakitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sebit sapa iki ana pawongan kok demit rambute brintik tambuh marang aku Jama Dagni wah kowe anake Renuka ya pancene kaya mangkono Dina sakmengko kowe ngakonana yen to kowe kuwi anake wong wedok ingkang jejemberi jagat. Wong wedok sing mlorot kembene. Aku andhane Adipati Citrarata jenengku Lingga Garda. Ya kene kowe wanuh-wani gendhak sikara marang sesembahanku. Dina sakmengko sesembahanmu kon maju mrene tak ngene giateng ndase. Wani bergonjak marang ibuku Renuka. Ora kok jenenge bergonjak, pancen padha senenge, pancen padha geleme. Ibumu ki pancen wong reget, mula kowe ora usah melu-melu mbelani. Dikaya ngopo lan kepriye? Kae sing lairake Jama Dagni. Ora ketuku minggat pecah diasmu dina iki edan ngemping loro gencah pati. Merangi tatal grajamu Lena kaprayitnan lair kelawan batin ketandangan dening Lingga Garda tebyah dadam melengsat igamu kelakon loncat nyawamu dina iki Jama Dagni. Oh Yan wis
Hei, tak, os. Wah, weh, as. Lo, waya, es, lo, lo, waya, oh, Ketuga minggat pecah balungmu. Loh. As. Menungso kurang tata ninggal marang tata krama wani ngajar kelawan Nayaka negara Maespati. Ayo ora usah melu celeng boloten kebolatengen. Kowe prajurite Nayaka Maespati sing wani bergunjak ibuku. Woh ora edep ora ngalih klakon tak lokke sak dosamu. Cobanen.
satriya digdaya bareng mati tak wujuti Setiaku jroning ati yen mati baliwang aku Amit sun labuh bangsa hanjrah arum asma saksi sang prawira tama Hi.
1000 bareng maju, 100 bareng ambrus. Urung etok irunge Citrarata sing bergunjak ibuku Ki Jamodagni. Candak tangane Jamodagni kelakon drendhok pengamun-amun. Endi liyane? Simbo, oh. Pirang-pirang ukara sing arep tak ucapke ning ngarepmu kabeh mau mung mandheg sesak ana ing guluku. Ilatku kaku merga kowe mbokku. Kenang apa?
Kenang apa kodrate pangeran aku mbok kon nyekseni tumindakmu sing kaya ngono. Apa lupute bapak? Apa dosane anak-anakmu? Kowe mentala gawe lelakon sing gawe regeting pertapan Jatisrana, mbok. Jumodakni. Aku rumangsa wis ora kaya dadi menungso. Tumindakku sisip keseluruh dalan buntu. Kawanitanku kebuntel nafsu. Ibumu wis letuh jejemberi jagat nang. Rasaku wis mati. Ragaku ajur, kawanitanku wis rojah-rajeh. Mbokmu mung dadi wong ingkang keli ing kekalen. Jumodakni. Ora ana panebus sing dedosan kejaba mung patiku. Aku wis krungu kabar yen to aku bakal dipidana pati sing mateni anakku lanang sing tau tak gembel 9 sasi. Aja ndadak nganggo tido-tido yo nang. Gage aku patenono. Ora. Oh. Aku iki menungso dudu kewan. Pirang-pirang lelakon pahit getir kabeh padha disandang lan dilakoni. Renuka ibuku, kowe mertobato elinga marang dalaning bebener. Mbok menawa isih ana ungup-ungup dalaning pangapura, pasrahno kabeh uripmu menyang sing nata jagat iki. Yo, aku bisa nindakake pamratobat lahir kelawan batin. Nanging aku dokno luwih dhisik Jumodakni. Aku tak wiwit sesuci diri supaya ketrima sing dadi panembahe simbokmu Yoli. Sang Dewi Renuka rewa arsa sesuci jejamas ing tlaga Madirda. Ing tata gelar Sang Dewi Arsa mertobat mring Hyang Agung. Nanging sejatine amung golek lenane putrane nenggih Risang Jumodakni.
wus pantok pepuntoning tekad tinimbang rereget jagat angur boyo tekeng lampus kawusa kocap dupi wuninga ingkang putra kirang prayetna sang dewi sigra ngunus patrem seblak kang pusaka keris jinajohake butul walikat pecah sang dewi kumambang ing toya Simbok, wis rampung apa durung lehmu sesuci kok suwe men? Simbok, Simbok Renuka wis rampung apa durung lehmu jejamas ana ing Kali Madirda? Simbok! Simbok! Kowe aja mati, kowe uripa. Kaya sinambring gelap jagate sang Jamadagni remuk rempu tatas rontang ranting kambah ing yoga kaprawasing kingkin ingkang minangka dadi lantaranging gesangira sang Jamadagni wis atinggal donya nglimpe sang putra kinasih gilang-gilang kuwandane kutah ludira meles kang ludira kawang-wang anelesi sarira sakujur kawelas arsa sang Dewi Renuka ing pangrasa dadya sumber papa tutu ing jember mendong ireng sinela tatit miwah ocehing bence manuk kolik amethuk layon kaya-kaya saking katebian ana swara kentongan pring ingkang uluk-uluk munyaku menclang kaya hambedah jantunge sang Jamadagni ora ngira kowe nglimpe aku suduk sarira kaya ngene dadine lakon kowe mati tenan Simbok kowe tiga ninggal aku. Bapa risanggen iki piye Simbok mati tenan Bapa. Oh.
Simbok mati popo. Semangka hangkros sumbar lindu bumi kunjing gumaluduk guntur ketuk jagat wis kuncatan adil donya wis bubrah langkrah jagat iki wis kelangan kabecikan kono kene kebak dursila akeh wong cidra. Wong tuaku dhewe ya ngono. Bapakku pendhita sing ra gelem nampa kanyatan ibuku renukon jarak marang susila. Wong Maespati ya ngono. Ra jejeg kasatriyane ngrusak pagrayu nyures Tursijo. Para satriya Maespati padha picek matane. Diwas uripku sak wutuhe tak udhokke kanggo mulyaning bebrayan gedhe. Jebul tinemune muspra kaya wong sarah bau. Wong urip ora golek dalan padhang ning malah padha gedhekke maksiat. Aku wis ora sudi awor menungso. Aku moh dadi satriya. Aku kang bakal ngrangsang jagat. Aku dudu Jamodagni, ning aku Rama Barga. Bumi gonjang ganjing, langit gelap-gelap katon, lerken canging alis, risang maweh keandrung sabarang kadulu. Sabarang kadul wukir moyak mayik saking tias baliwur. Sisan gawe lak bubrai jagatku.